Kowe darang ngenteni 20 nanti ketara ya. Gelagate ketok. Bisa ketok ora iso. 24. Ya sini lho 45. Ya 40. Nah, tunggu nang. Nah, 35. Ya 30. Lho ngenteni 20 tenan ta. Dajak-ajakan ketara ya. Ning saiki nang ora oleh. Dan seneng lho tuku tak tekati 90. Tetap gelem nek 90. Lho piye kandhane ya? Lho carane golek blanderan iki niki ya. Ade ya. Yo. Bang Ade ya. Mantap, Bro. Mantap. Merdeka. Thank you. Merdeka. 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 Ayo sama nih, hei, berapa? Ayo masih ada kayak 4-5 ribu terakhir, mana ibu 4? Sama nih, masih ada beri. Nah, 6,3 triliun, pada ditebang kenduri, antara yang parang kusumo. Nang kanu kayak parang kusumo, beri tangan ngerti kan? Parang kusumo, apik nungun. Malu jumah keliwon. Besok Rono. Cemlorotnya kono. Molas. Lampu. Lampu sih. Lampu di center kok ya? Center sih. Oke. Manut penjaluk pembeli. Jadi bakul lagi cara-cara leh jadi bos si pembeli nih. Bakul lagi melayani. Pelayanan masyarakat. Betul. Sing dadi juragan ini pembeli nih. Tanpa nih pembeli, bakulnya lingak-lingok ya pitik ketulup ya. Rawuri, berapa yuk bangkok leh? Lan depan ni mau? Harus susah nak itu rawuri. Cek sih, andep, ya. Kacau mata kacau lo. Andep, lan depan gay giris pitung penyukur. Selawe, 15, 10,000. 5,000. 5,000. Loro 10,000. 5,000 mana? Lo tu bete. Iya. Mana ibu mana? Beri lu nanti tekan di pinggul kan di berkah ya. Nas kundang bagul nanti raman gan lu tekan kuno di pinggul. Sebenarnya so, raman gan lu mana pucuk bete kono kaya. Ya. Kandan ni. Ya. Mana ibu mana? Wek seminggu ini peng pirodo. Mau nyine kok niku. Dino iso ngomong ngene. Lah ya gur ngene masa ra iso. Kok yo ngene bana. Saya kanca kowe iso kok. Iki regane lare wis. Ini regane 1 juta. Bukan pakai cas. Yo, pakai cas iki cas ini ya. Kuwi jenenge senter raksasa ya ngene iki. Kae sing cilik ora nggawa. Oh, 5000. Iki senter raksasa ya. Wah, urup. Pak Padang wae. Lu kok jerone bengkong. Padang iki. Lawan e jas iki. Jas iki ya. Mun jas rene tok mut iki. Padang itu tari-tari. 500,000. Luar. 500. 450. 800. 350. Tuh bareng. Ya 300. Ya 250. Ya 200. Nek mau tak ngombe dhisik. Mangane semaput. Barang ya. Ngelah nek semaput aku kelengeren nulungi sapa. Padahal sing ngomong cemplan mudar to cahane sing ngono. Ngombe sik. Mulai mangan soto lentok. Kira mau? 200. Wah, debatin sakit aja tak ya tak. Kita aku, gak hanya sakit. Terus di banget tau gede. Gede apa apa? Mana kan cakup? Mana kan cakup gede lola lola. Wah, ban gembos. Pepetnya tembok. Pepetnya tembok, shoot. Bujurnya ayu tinggal di Jakarta. Cakap-cakap pepetnya tembok, shoot. Eh, tahu tak dembian lagi tahu. Terus apa ya? Ini iya, enggak ada tandingan ya. Oh, dulu kuwi ya. Paling gede. 1 juta. Ini 40 watt ya. Standar Nasional Indonesia SNI. INS di balik. SNI, Standar Nasional Indonesia. Nah, di balik INS, Indonesia Nasional Standar. Ini aja di balik ya. 100. Sangat pulau bolong, pulau pitung pulau nya sebita lima, nya sebita ibu, nya sakit lima, nya sakit bayaran,
Udah ngenteni 20.000. Udah kerem delok YouTube, ngene mangun jaya ora tau kowe. Kowe kerem delok yang YouTube ngene mangun jaya channel ya tau kowe. Subscribe itu 120.000 punjul. Hah? Jaluk luru 20. Membuat saged sing asli ya. Terus saged gimana? 80. Membuat saged di sisi jane. Ya lho saged ya ben bajak ngomong. 80. Membuatan saged. Bagi sing asli ya iki. Asli lampu. Asli lampu iki urip padang banget nek awan dhewe. Kowe nyamang bojone kancaku jarak 100 meter ngati ngeblak kowe. Wong iki putih wong ora ngambah lemah. 50.000 dua biji. 50.000. Mbok 50.000. Ora iso ya wis kowe. Wis sing asli ya iki. 50.000. Ala sedo melu melu. Apa kowe masak ono baul tok? Ora apa-apa. 50 ngene. Aku nyang jake di YouTube ono. Ayo. Ora iso. Wah, iso iki. Lah 55. Alah 80. Wes ngene wae. Sopo? Ora apa mbuh. Antuk gua maksa gak apa. Wes. Nah, wes. Loro, loro. Nih, Mas. Kerasa gede. Ben lah kesuwen ini kocok dimut ya awet ya hahaha dimut dan dasi telu kembali tangan belah ibu oke telu ini gue 20 watt ya loro telu tuh oh loro kurang 20 berarti ya berhasil telu sana ya udah masuk sewica ini 20 watt berapa ini? Ini gue 20 watt regane lebih larang ini lain merek lain harga lain warna eh siapa mana? Berapa biji? Dua lagi? Dua. Oh, dua lagi. Oke. Okay. Nah, 40.000. Ya. Ini kawan-kawan itu? Temen? Iya. Oh, my friend? Adik? Adik. Oh, ganteng adik ya? Hahaha. Sama ini lagi, ngajong? Baru. Baru. Iya, bener panjang. Mana biasa ini ganteng kakek, ganteng adik ini. Dan kau milih leh, milih milih, aku milih adik ini. Nego nyanyian kae, nyanyine Sahrini apa sapa kok. Oh, aneng gobet-gabete tok kaya ban gembos. Sama mana? Ngajong, bakan buri. Selawe mana? Selawe mana? Selawe. Lha bisa rombok kali selawe nek gelem barang bati mangke alhamdulillah. Engke ini masuk dodol baul tok. Ini lain Mas, sing iki Mas. Iki mereknya Gosila. Loh, Gosila. Gorila ngono wae. Gambar macan. Oh singa bareng. 100. Iki lain merek lain harga. Uang padha uange rasane padha ning senine beda. Ora percaya? Tenang. Nek ngono ra ning bedane wong ayu karo wong ora ya. Wong ayu ra gate ke capete tok 75. Ora ana wong ayu capete melar-melar ra ning ya. Ya. Dok. Lipene toke piro saiki ya? Beane piro? Ono mesti ana enggak? Ini keunggulannya ya loro kuwi loro 100 Gusila ya 80 80 70 swita 50.000 kowe darang ngenteni 20 ndek ketara ya gelagate ketok 50.000 ora iso 24 ya ya sini loro 45 ya 40 ya 36 ya 35 ya 30.000 Loh, ngeteni 20 tenan to. Dajak-ajakan ketara ya. Dajak-ajakan. Aku wis dajak-ajakane aku judhek karo ngundake ra iso aku. Dajak-ajakan. Mboten saged niku. Wis asli kok. Nek gelem 30 arep. Wis tak juga tengah-tengah ya. Aku dari ini mung jani minggu kliwon. Wis ngene wae. Tak tekati 30. 35. 30. Bayar. Halo bro. Salegar balegar selawemu. Yes. Selawe, selawe, selawe. Lae, lae. Ah, rombel tenang ta. Ya, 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 ya. Jajan aja. Nah, ya, wes. Suwen. Ya sik, Dik. Ya sik, ditih gar ini sendal lali. Apa ni? Wes, gar. Oh, loro, ya, wes. Loro. Eh, Pak. Nah, rombel satu. Mriki. Oh, ditih tidak lali. Ya, Bro. Ya, ya. Oke, oke. Belakang, belakang satu. Saya, aku tumani tak dikit-dikit.
Ya tadi ya, oke. Oke. Oke mana? Nah. Loro mana? Itu wes lho. Wes. Wes ya. Kali 30 sama. Ini. 80. Soal kasih ke Pak ya. Kembali 80. 30 sik. Aku gini. Iso. Pira? 30. Ya sik. 30 mana? Kurang 10. Sisa 30 sama. Kurang 10. 80. 80. Ya 80. 80 kurang 10 ya, sebentar. Ya. Pas. Kurang 10 ya, sik. Leo. Ya sik. Kurang 10 mana? Kurang 10 mana? Woi, kurang 10 mana? Ya, no ya. Kurang 10 mana? Di sini. Hah? Tentang 5000 nan. Yuk. Apa sih? Turun tekan kuwi. Sisi enggak boleh. Oh, beda ta? Sama mana? 20.000. Turun sih. Rendang, Mas. Bisa 5000 nan. 100.000. Kapal rengganan. Lengganan lama menjauh di sana, akhirnya tunggu meneh. Cinta tak luntur. Ibarat becak tanpa roda. Suruh masuk minggok ngiwa. Ngiwa minggok nengen. Pake ban gembos. Ini koncone. Dari mas Dari biaya pelan? Ya? Dari mas Dari biaya pelan? Ya ini 100. Coba meneh? Segede mau? Durung tak ya, cintai sana ya? 40. Udah blunderan angel ya. Patang puluh, udah pengalaman ya. Lah ya udah apal ya. Patang puluh, 35, 30.000. Baru kita 15.000. Oh, 15 orang murah. Wih, apa gorila air ya. Bantin ini mudah rupanya itu ya. Setorang, gerung-gerung, nganyel ke sana-sana. Dungak ke uang rah bener. Malah. Ganti liane sih, gerasi ajaib. Rono, suaranya. Ah, suarane. Bisa ngunake Pak Inggris iku. Ngene, cek bocahi. 100. 80. 80. 70. 75. 100.000. Bayar. 100. 105. 100. Tuker. Kowe tak dongake dadi tentara gelem ora. Ora mampu, kanca-kancaku tak dongake dadi tentara padahal umure 80 tahun lho, Mas. Ya dadi. Ini tugasnya yang ngalam barja. Ada barja ngopo. Apa ada tentara ngalam barja? Hanya ada ngalam kubur. Ya, masa ya, yang ngalam barja. Saya rasa Bali tenan. Pitung pula, swita, seget. Tolong pula. Ya, tenan tau dengan ini telung pula. Ya, ya, telung pula ya. Sapal ya, wes. Turun, sudah ibunya, wes. Apal. Sudah apal ya. Nah, 30. 30. Lorong ke Jakarta ya. Oke. Hari siji. Dede. Dede. Oh, tunggale. 20. Susu. Ayo budi. Bisa berapa? 20. Bisa berapa jenengan? Lorong itu amat. Lorong swidak susu. 20. 20 sih. Setang boleh ibu. Ini jadi pasukan gerak cepat yang ini. PGT ya pasukan gerak cepat. Rasa gede boleh. Oke. Gratis. Wah betul. Sandro sangsung asli lo sakit piye. Bang nak gua apa bang? Di. Pengharum ruangan. Ah pengharum gue yes. Pengharum. Mambu jeruk. Mambu jeruk. Mambu terasi. Wih, bareng gogo ya. Pitung puluh, swita, seget. Tak sempat lemu nih, Dik. Nggak dulu mangan nih, Dik. Lagi mangan terus ya. Besok awan sore mangan. Bengi mangan, tangi turu mangan. Mangan mana? Selawe, telus selawe. Rong puluh, 15, 10 puluh roh. Lur ae. Lah YouTube 10.000 telu. Bapak. Yo sapa yo. Wis yo. Yo wis. Krasake kari kowe sik.
Dua orang siji entek tunggale. Rasa gratis. Eh gratis deh. Senter senter. Wes. Gitu di, setang puluh sawah. Nah, pas ya. Wah, bablas. Oh, bablas ya. Anu siji bablas ngun. Jane bening jane. Bablas ngun ngun. Ya bro. Bisa 10. Terus 10 ibu. Kita tak dungain di bojo loro. Nek sing siji pitik. Ku pitik bar dingene petok. Gagak cocok. Gagak cocok yang kerasake. Apalagi? Ini santer terus ini pirawi. Santer iki mau. 400. Iki kelirane sing merah, ana sing kuning, ya. Tapi kelir ini enggak ada hubungan dengan politik, enggak ada ya. Wis kuning-kuning abang-abang ngono ya. Enggak ada hubungan dengan politik. Urup. Loh, jero ini bengong ah. Mulat. Mulat. Ratang ini tadi, ratang ini. Wis 15 ratang. Karo-karo pitik-pitik ya ora. Masuk pitik-pitik ya ora, Dit. Ana pitik ora didadune. Potongane petak-petak enggak cocok. Gandel ta. 500. 450. 400. 300. 250. 200. Wis ketok aku tunggal tak kake bakul gelem. Ku gedhe senter raksasa dhe ora duwe lek kukulak bengi-bengi lho iki. Wo nyang toko celemut lho Dik jam 3 bengi lho Dik. Aku matur. Oh jam 4 udan masa maling mantolan ya ora mungkin lho. Aku selimet mudara kecekel lho. Apa ada iki? Bojone kancane ayo tinggal Jakarta pepet tembok. Sut. Setahu dadi. Ya apa lamune situ ngono wis sut. Iya kuwi pancene ciri khas. Udah 200 gelem ra? Ya sing ngene wae ya, 200 ngene ya. Pas gini-gini, sama-sama. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Cinta tidak harus memiliki ya, gini. Tukun yang 200, 150, 150, 170, 150. Luar. 150. 150, 170, 160, 110, 100. 100. Eh, 100, mas. 100, mas. Ini aku niat kendel, 100. Woi, gerumah nang geleleng, tak ada kendel. Gila, nek mung gileleng ora kendel ya anane kancaku ya ana. Wong ngagune sugih tibake ora. Ono penipu namanya. Satu. Lu ana lho ngono iki. Ora sugih ngaku sugih ono penipu. Wong sugih ngaku melarat ya ono. Heeh. Saiki kan dikai dana BLT gelem. Saiki nang jurun tayang. Oh, kagu. Oh, manyel kok. Ora mikir. Lah kowe iki nentane tuku peta iki nek colok kene mas nek tuku. Paling ora nek tuku iki regane paling ora 20 ulung nek. Pas jangan ilang ya. Ning goyang ngecas ya. Pas kene wae. Ning saiki nek ora oleh. Dan seneng nek tuku tak tekan di 90. Nih, 90. Oh, tetep gelem nek 90. Lho piye kandhane ya? Lho carane golek blonderan ngene iki ya. Ayo deh ya. Yo. Bapak ada ya? Mantap bro! Mantap! Merdeka! Thank you! Merdeka! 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 Nah iya! Madang lele! Madang lele! Merdeka! Wong geblondro bahagia iki iki ya. Ana kene wong geblondro bahagia ana. Tak apa ngerti nek geblondro? Ora ngerti. Ya ya deh ya. Ya deh ya. Model. Modelisasi ya. Ping telu deh. Iya. Ngene ping telu deh. Pengen ping telu to deh. Ya karo wong. Ora yo cereng. Ora. Ora ora challenge deh. Masa wong karo kewan gelem. Aja ngono ku deh. Omongnya adalah doa anak tenanan lu dalam dia. Ganti liane sih. Arang itu lu kan lu ngosok ngamur. Ya saya. Ya. Arang itu lu kan lu ngaya. Nawi. Angkat lu kan lu ngamur ngejok. Ya saya. Tak. Kapi. Nah, wong lu kok seket. Wong kok. Wong lu ngaya dia. Karena ngejuk. Anu gua kono, nek betah. Bareng kaya peolin. Peolin artine iki apik. Apa wong anyar. Ki sirep mlebu. Hah? Rasa mlebu. Oh, ngono to, Dik. Pak Dik gileleng tenan.
Cilikane cilikane nyemplung kedung. Cilikanku rambutku dicukur kunceng ngendi wae. Nek adus aku nyemplung kedung biyur. Kathok kulung surane bakakung. Pangkonan ku sambel kurya segat jagung nyanyane Basuki ya almarhum. Bis tolo bis kontol baris. Bis lupis rawe suwe. Heeh ngono kuwi cilikane.